Malah gak kesel ya. Ora buah malah naya. Enak apa? Paling meteng. Golek bolo. Aku ki nek balane aku nek meteng dhewe ya, guys. Iki lho kan metu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perawan. Gak apa-apa, kan tak teki, guys. Ngene lho mari opo ora mandi ra mandi. Iya, nek Budak aku pengen pengen iki jempol sih. nek Radinto biar ora dadi Nah, ya. iya. Apa? Iya. Ndak centang. Ning ndi? Oh, ning kene Mas Har pilut. Ya ki apa kok buka ya. Ya aku enggak ada Mangan ngerti. nego sari. Iya ya. Goblok wong ki tere. Apa golek ijol nego sari kok tidak mau. Ya, yo nek salam dhewe yo. Yo engko jupuk mendut nek no. Sama tuku. Salam dhewe. Salam dhewe. Wis mbok centang kabeh. Saya dadi kucuk. Karek aku tok, Mas. Aku apa periksa barang. Iya, nang puskesmas. WSG. Wis pirang wulan yo? Papa. WSG. Iya, USG. Ndek nane wis USG pertama. Selfie yo. Selpi rong wulan kok jare. Wis ora wulan wis kakek kok rong wulan. Berarti Duwe iya kok. iki sampe iki. Oh gak lah berarti ndekne kae trimester pertama sing di USG mesti ketok gedute pura. Iya lah yo nang puskesmas. Puskesmas petang wulan wis wis. Oh gak rong wulan wis di USG. Aku dhisik kae 10 minggu. Engko terus sing kedua neh ngono jarene ngono. Tarane kok Yo gede kowe iki pitung sasi guys ora metu-metu. Ora men-men kok aku kok. tapi gedhe Wong cilik. kok ke. Watak iki susuku Aja demek iya. iya lari susuku iki. Lah, Ya aku yo loro kemala. Awak ora kabeh ndek bengi takon iki. Takon dikit-dikit sa. yo wis. Amin. Ya Allah, ya Allah. Dikit farel iki. Heeh, amin. Metet teh. Oh takon dikit-dikit. Lah urung metu tek. Iya pura guys. Dan mau kucuk Kok kayak tak ngitung duwe iki kurang piro ngono total. aku satu sidak, aku Lah, satu iya, sidak. iya, wes, Kuwatir toh. meneh ngenang ngene pamer gelang kok pe aku ora gelang. Ora dikai duweke ora sah nganu. Ngono nak metu gak Metu sadar. lah. Ngono neh. Udah wis do entuk tek. Ya terus kok sentek. Lebok neh engko. Ora dikai duweke kok ngono ae. Dene nganu ae metune nek pe depan sembene. Iya. Rujakan ya berarti ya. Rujakan ae. Arisan anyar eh. Sidik tok ae. Arisan anyar. Siji Dek. Lah iya. Lah iki bar bodho. Maksudnya Betul tikepane Dek. Iya, kok bar bodho tingkepan. Jolali Maksudnya- rujakin wis omben. aku gak kayak kowe kok. Wong Lah aku kan pengen. aku gentar sing nyidam, aku pengen rujak Ya kowe marah ya yo ngono. Aku apa gawe sak panci tok iki, sak panci kuwi ngene. Maroro nek. Ayo ngono marah ki gak apa-apa nek ngeteri kan kudune akeh. Ya ora? Heh. Maroro nek. Iya. Gak maroro rasa dikeki. Dah yo wis ngono. jahat ngono kenapa? Lah aku nganu iki gedeng mbek kowe. Anak mirip. Lah iya, tampak kowe. Piye? Ngomong piye? Kok iki kok melok-melok kowe lho kowe meteng yo nan guys sesuk. Yo meteng jere guys. Ndeke ngono. Piye? Iya delok le. Bar mbuyung gudak aku ya. Nek ndeke ngono. Iya ben delok engko aku bature do ngiling kowe ngomong dhewe aku lak ngono. Ngono teko omah lho HP ku langsung klunting muni ndeke telepon ndeke WA. Ayo yu aku baturi meteng jare masuk ki aku. Kok ngene iki wegahe ngomongnya ku kok. Aku kan ngomong cara santai wis gak anu lho, wis gak mumet yo ada cara Vino kan. Wis santai. Vino isa-isa yo iso, mbah-mbah iso bisa nyapu. Mek wong gila. Kok gopeh kayak pergawean tura-ture kok mek wong kok kakadu Bi. Yo guys yo. Dek akeh. Amin ya Allah. Ya Allah amin. Kasih do tuku HP apa ora leh jane? Sing apa tuku ki duwi tapi saya gak sida. Walah gak sido. Kalau aku di voucher nek tuku, kok kan tok foto. Wis iki. Karek sak cerita yo. Boyeman jenenge kalau nggo ngisor. Sopo? Oh, jenenge Ngomong pintu nggo ngisor. Bosok jenengem Dik. Kakean astagfirullah. Guri dhewe le. sing di sing guri mah. Yo kuwi. Yo. Nek aku siji. Nek aku siji. Iya karek sak cret lho. Ndang bar. Telui. Telu ki aku paling. Beli
Tika. Oh, kena Tika. Mbak Lina wis dibayar kok. Tok man gimana aku urung bayar. Ya bener kowe. Aku lah yo. Emang bener yo omongane golekno wong ora duwe endi aku lak ngono. Astagfirullahaladzim. Teman gede ki Mbak Lina kowe. Gak Lin, apa tak WA cah? Lin, dari sana krek kue ayo. Bakso. Kak Wilo. Iki yo padha iki angka Romawi. Tak buka nah. Warti. Warti kung bayar? Ya. Ayo. Wah, Berarti kento iki. Iku ora ilang yo. tentoe badek kok. Ya ayo, lebok ayo. Rong bayar guys Warti. Warti nganu. Jemblut. Jemblut. Jembling. Dek, mbok akehno ae lho marai iki. Iki ya ono nih jeng. Nah. Ya Allah. Wis Ya Allah. Nek iki alah iki nek tak ana jipuk kowe nek to. tuku HP tenan iki ndek. Siapa? Lina. Duh, lah dek nang jere tuku. Nggo sing lanang. Engko nganmu tak kei voucher. Kandhani yo. Iki akeh sing Romawi. Oh, Mbak Umi, kena Mbak Umi, guys. Iya, ya Allah, cah kuwi dengaran ke sayu. Mergo aku perene lah. Alah yo cah kuwi aku wis roh. Halah iki karo Mbak Lipa perene iki aku tak anu kedekan tak adus. Iyalah kandhani ya. Oh, alah aku wis ndi jagungku. Genjong Aja kowe aja genjong kok. Oke digejong Mbah Ti aku yo gak wani genjong guys. Iki duwike, guys. Apa? Mangan aku mangan kok enak men kowe. Mangan. Iki sapa ya dek nganggo ngene? Sugih ora iki karek sing dhuwur. Kok melirit kok apa karek gung wayahe ya gung kok malah. Lho kala iki, tak ndek senengane nek kok dadi Gak kaya gak madut ki Mbak jere. Delok Mbak Hartini masak apa hari ini? Kene, bola kok dislepan no? Gaya iki. Kok dislepan ngene ano? Wih, Kesuwi Mbak iki. mosok? Kesuwi. Walah delok jangane. Met yo guys, iki jangane. Pak Bos iki. Iki jangane jangan bung. Panggang walah. Iki apa iki? Oseng. Oseng apa sambel ngene iki? Oseng, sengaja oseng. Oseng guys, sing mergawe. Nek mergawe dianu, di request no, nek gak mergawe mangan saeneke. Tak tutup neh. Ndak anu. Wis. Delok mengguri. Tambah durasi cak kerokan yo nan. Lek gapuk meneh kaya aku. Wah, aku yo ngono nek anu kerokan, tapi kowe gak sampai ngisor nek kerokan. Mak tekan kene. Ya, kene tok lah, kayak maksudnya kene tok. Apa Mari kes aku bes. kayak iya aku matang pare. Enak ning kulkas nak kae. Ngeri amat. Ya so tengok dulu, Jan.
Piye aku ndak iso. Yo cekeli angger nyekeli gak apa-apa. Gak ngarah goyang. Ya wis dah. Iki piye nek buka? Kapan ono aja le. Sik entuk. Enggak, maksudnya delok aku iki lonon kok main. Putu 6 ya, Mbah. Sik. Boleh lho, guys, boleh bisa. Gak apa-apa, aku tak mencolot dulu lho, Mbak Mas. Ya, Mas. Amit ya, Mbah. Suwek iku. Suwek apa nih? Urang meteng nek petetekan ngene iki lho delok iki. Ndek enak le, nek gak Mbak Lipa. Nek ngono ki cek mentah. Yo. Guys. Mari ning arep nek musik badan kuwi penyuting rodok akeh ngono. Mbah, delok oh. Kowe ape mek Markus aku? Gak, Mbah. Mentah kok, Mbah. Mateng jere. Ora. Jam 10 lagi sarapan. Lah iki mang aku ceritane kan ape ning puskesmas mau periksa ya, guys. Dadak aku mampir ning kene Mbak Hartini beli jagung kan ndek bengi pesen 20 kilo. Sekilo ki 4,5 guys, wi jagung teles. Dan aku ki masak apa kan oleh ya tak tambah durasi guys, terus didelokno masak jangan bung, terus mengoseng tahu tempe wonge. Terus aku terus mengguri pengen rah guri jajal lakukan ya amit Mbah amit. Dadak demek markisai gua langsung guys loh. Kok ngene tanganku. Dadi aku ya ape budal ning puskesmas gak sido. Mergo tanganku iki mau. Yo, kena ular nopo, guys. Apa ning godhonge Alhamdulillah. Apa ning godhonge markis sameng enek ulere yo, guys. Aku gak roh tapi kesenggol terus dadi gatel sithik terus sing mbah ti ngene. Nganu lho, guys ya, delok. Nganu lip kei rambutem terus tak usah rambut ki terus gak patek gatel. Gak patek gatel, mang yo tak kei ngeputeh, tak kei rambut terusan njaluk minyak tawon dilah. Ya wis guys, cek gatel iki. Tapi ki gatel gak tak kukuri yo, cilik lho iki wis mulai gatel nah iki cilik. Cara tak kukuri ki yo bahaya, malahan merambat sing ki mang tak ses-sesnya dadak merambat. Wis pemirsa ya, ki mang jangan lupa di like, komen dan subscribe. Ojo lali di subscribe di bawah iklan aja skip terus. Baik dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.